sampun purna pasrah ing panapi dening Bapak Sriyanto lan Bapak Prayitno Sudaryanto ingkang minangka kalih atur saking keluarga calon temanten kakung lan keluarga calon temanten putri. Kawis ugi calon pengantin kakung wis pinaringan unjukan tirta wening lan tinalungan sang-sangan sekar melati rinunci. Tirta wening ingkang kaparingaken pratandhani bilih wiwit ing dinten menika Bagus Bahtiar Abibillah sampun karengkuh kadidene putra piyambak dening Bapak Haji Insinyur Yunus Joko Permadi lan Bajang Sriati sarta Putri sarjana hukum